Alay kon bonceng malah. Alon-alon, jalannya elek. Iya ya. Alon-alon. Ya Allah. Piye toh? Duh. Goblok mak motor. Wis tak omongin aku alon-alon jalannya elek malah. Iki jan. Gumun aku ya karo kowe iki. Yo, Kalau tak yo ya mau sampean bonceng aku yo ora. bonceng apa wong jemu iku alon-alon jalannya elek malah. Kowe iki cuk ana mah dimbat lho. Lah aku salon-alon toh. Alon-alon toh. Tunggu alon-alon lah kok malah anu to Pak. Gumun aku anu. Temu iku alon-alon nek ngomong lurung mingkem lah kok malah sendal hak banter. Ya sampean kemunduran nek lek numpak kali. Mundur napa maju Didik. Tunggu nih. Hop. Wong temu ikon. Sing alon malah. Dewe saya gak diangkat. Ayo ning ndi? Ayo nang pasar apa? Ya ayo. Ya angkatan dhewe. Ya ora kuat lah. Ora kuat. Wong kon. Alon. Ayo. Tenanan. Kantor. Enggak kuat. Hah, jangan. Ora urungo ya ora kuat ora. Ngangkat dhewe. Kon mak montor kon alon mangah banter. Terus jalane kaya ngono kuwi. Ya yo, diangkat. Neh. Lho kowe ngarep kowe? Agane belas kok. Wong wit. Wedok. Lanang tak pengarep dhewe. Angkat. Banter. Wis banter enggak? Jalan. Duh, mun nanti. Kayak berakhir nih, Sisal. Jeng, masane. Ngarep lah iso, mbuli apa iso. Samuk ini endi. Astagfirullahaladzim. Iya, iya. Alah, bodol motormu mungi malah banting nih kayak gini. Apet banget kok terahno. Apet banget. Sing tenanan nyet ini lho, ora apet banget. Wah, petutup kayak Python nah. Sing tenanan nyet ngono iki. Iya, ayo. Nyok motor iki. Wis sanganku lara kabotan. Sik, yuk. Yuk. Geser ana Didik kowe rasa. Cok motor iki. Wis kowe mlaku. Alay kon bonceng malah. Alah.